Singsat bengi. Iya ket mau lagi singsat wah. Lah ngopo menang kok musuh kalah singsat. Panas. Ora masalah menang. Iki guys bengi. Lah malam Jumat Kliwon. Kok setan wapok kowe. Alah, itu meng mitos. Kok ngandel. Iya tuh bocah wandani wah ngayil lho. Wes dinengke wae, Pon. Wona nang tenar wapok. Oh, diar. Iya, yes. Menang. Tumben iki bocah iso nutup iki. Tuh. Nah, iki legi sae ngasut kowe kapok ora singsat wae iki. Ngasut iki. Oh, ngasut. Kalah pisan ora apa-apa. Sik tak nguyuh sik. Ket mau kalah dong sobat nguyuh ya. Oh iya ya. Mantep poe aku. Tak tinggal sik aku. Poe. Rene aku. Malah do beser kabeh bocah iki. Main dong rampung kok kupur harus diresikin lho. Pon, kok tekan kene meneh kowe? Kowe mau nang kene kok. Wih, kamu ki nang dalan tetep kowe. Ning raine wis resik kaya ngono kuwi, paculan-paculan. Serius. Kuwi Marius ket mau nang kene. Anjani kaya lho. Wah, sama aku kan. Wah, cuma. Wes, nang kono. Sopo ki mau ya? Asbula. Lagi pon di ora ketok iki. Nang ngene kok. Wah. Ah, lumayan dong rambut kok. Tanya wis resik iki. Iya. Wah, kok meneng buang. Jawa kuwi. Nek pon kae lu. Kae rupane opo ya persis kalau kadiane kok ngeyel. Padha nek ngeyel. Iki kok dadi plindang-plinding tau sih. Asam. Gapi pe wae wah. Alah, ngopo? Kaget iki weruh wong ganteng. Wae mute TRT. Nyo, tak gokke bami titipanmu mau. Wah, ya lu nete ngelih ya aku. Ayo. Kucingmu sih wis manak urung. Aku wis njaluk siji, kanggo nguyak-yak tikus. Ilah, iki kon kok meneng wae. Ya wis tak. Bali sik ya. Iki awane kok sembibit. Iya, nuwun ya teh ya. Ya.
Wis mangko nggur wae ya. Wah, karo mangan gak enak iki. Bu, yang aneh suami kamu dintekke dhewe. Asam. Malah mati listrik barang. Wan, wis enter ra, Wan. Wan.